Meringat tenan semoga biru. Bagi kayu mangan, datang yang warak. Angone jaran nyaduk bias. Wah, jarane papat cacai nyaduk berjas. Banter laju nih, kempis sing angon. Kang Yoko, ayah pun dari gangsaran nurungan tomboli. Kelompok dadung mau kalau boy lulus banas pati sak panunggalane ayo potong kelompok ning pojok kono wae aja potong ganggu marang anak adang kawiwitan sing lagi nyambut damel wonten dusun mojo kene yen sira wani kanggo gawe bakal menangi
Dewi Gusti Kang Maha Kuwasa. Jarane tak montronane kang kene runut. Ora kesel wangon. Bismillahirrahmanirrahim. Sun matet ajiku Semar Mesem. Sing ini diisi jabang bayine wong sak desa mojo kene. Semar sing nyamar garing sing gandeng Petruk sing nyeluk babon sing nyanggon. Yen ngadeg katon kemeri ing ndodok katon kemeroyok. Ler kabro lanane sing kemeru. Oh! Ai. Kang ya kok? Apa sira kudu ngerti ora? Kano swara pating kemrincing pating rotak sangka. Wetan iki. Yo ki suarane sikut turonggone Simo Makarya Kang. Kudu dene sing nembahi bocah sakloro ingkang mijil saking Mandura. Aku bang-bang suping gading gajaling karangga busana ilang garuda mungkul. Sing ngarep sing wetan. Sing ayu rupane jaran ayu. Jaran sing ayu kuwi abang warnane Kang. Jaran sing abang iku sing numpake Doro Temang. Iku ngonongane Doro Temang Kang. Aja demek-demek kowe ora ngontok. Jaran sing abang tumpakane Doro Temang jaran sing lawuh sisae sing klone. Nyadok lentir dhuwur. Jaran putih ku iki Kang. Jaran putih warnane. Dingkluk jarane. Mesem sisa. Jaran sing putih tumpakane Doro Pate. Ya sing cilik, sing mburi. Wayune nyaduk doblin-doblin sikile bubul. Ora apa-apa. Mesem jaran. Engko nek dipakani wareg selemu Kang ora sah nasi suwe. Rong sasi wis dino-dino 2 juta. Kadyon sapi Brahma 20 juta ora sah menyang. Ya ki jaran sing klawu ki tumpakane Ndoroku. Ndoroku Mbah Kaji Kasno. Mbah Kaji Kasno. Hoi, jaranmu gering Mbah ora apa-apa, ngerti rumati ya, Mbah. Nggih, wis lemu. Kang Yoga. Ayo suka pari suka. Ayo padha seneng-seneng ning kene. Ora suwe-suwe Kang. Ndamar mancung jinubek Kang. Aku njaluk seblakno. Kondo Rio Gatot.
Lupa terus mandek nih, kayak jiren nih. Wes mandek dhisik. Pripun Pak Din? Pripun Bapak Ibu niki dilanjut napa Gondorio meleh, Gondorio meleh napa dangdut?
Oh dangdut, dangdut. Iki wong bluro sing garap tenang iki Pak. Wes. Besok nak juwangi iki nak kene atur atur. Iya saya serapopo. Mau nawar pas dagangan. Ayo Dok ditake Mas. Ya, wes. Kemudian warna merah. Nah, ini ya. Ayo coba aja ya. Permanen. Betul kakak. Ya,